Tapi iki gak sotren ya? Ya, Aman ya? aman iki. Lah tapi sing tinggi main jaranan ngono kuwi biasane beda. sotren ya? Iya, diseni. Pemene arepe dingge main ngono sesuk kudu dileki baru dingge main. Lah ngene iki enggak enak. Oh. Biasa. Tapi biasane ngono kuwi khusus dingge main marai wong kerasukan apa bar main ya wis dadi biasa malih. biasane. Biasane. Berarti Iya. pas Pas nalika niki. nalika kuwi. Ngene iki gak apa-apa. Biasa ngene iki. Klasik iki. Klasik carane. Garongane klasik iki. Iya, ngono kuwi sejene. Iki lagi sing pengen nyewa apa pengen tuku pesen Pesen. barongan wis langsung ae ngene. Langsung. Pak Tri karo iki lho Madar iki ya iso iki. Nah, Wes. Tinggal request. Nyeni tenan ya. Katahun pinten Pak Tri? Melu seni kayak lodrok jaranan Senian iki nek aku kat tahun 74 Mas. 74. Berarti jek nom-nomane ya. heeh. Pertama iki ludruk Mas. Oh, Druk ketoprak. Kumpulane Markuat Surabaya. Markuat. Jumlahe Markuat, jumlahe Gembos, jumlahe Kadir sak tunggal. Oh, iya iya iya. sarunge iya. anu sarunge sapa iki sing nek Surabaya RRI iki. Sing Malang iki lho, Kadir. sadurunge kuwi. Malahan Sampeyan ya tahu nyang Surabaya kono? nang Surabaya jiko Markuat gorene. Ning Wates ning Talun ning Blitar. Pokoke pedang main mesti cocok Markuat. Kuwi ludruk. Mari ludruk ya jaranan pegon. Terus ketoprak 2 tahun Mas. Ketoprak. Neng seni ketoprak 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun nang ketoprak. Grup ndi wi ketoprak? Grup. Grup Kanigoro. Oh, Kanigoro. Kanigoro gede Mas wis sak sak terope sak genjote komplit dhisik. Zaman samono kuwi tahun 74 sampai tahun 80 ketoprak. Oh. Zaman sakmono iki tanggapane piro? Ya Betul. malah Mas ora mesra. Enggak mesra. Lek cara saiki no arep 500 juta lek dhisik mek 1500. 1500. 500 Mek 150. 150 mek dia. Bayaran mek 150 Mas. 150. Per wong kuwi. Heeh. Kuwi panggilan lho, main panggilan Mas iki. Nyang rene nyang Wates, nyang Blitar, nyang Talun, nyang Lingi ngono iki. Alah bayarane ndak bisa dinyangi lho bocah. Tapi jenenge seni ya. Saiki lek seneng seni lek bayarane piro panggah di Nyanyi. nyanyi. Seneng. Wong papat iki mesti kancane cuman melu. Diceluk Markuat tok kancane 3 ya to. Ndak malih papat. Lah wong papat iki nyatu 400 kuwi 100 iki juara Mas. Kuwi jan. Paling Bayaran bayaran 100.000. 100 repes iki juara. Juara, ya. Terus HP. Tenanan. 100 repes ya. Juara. Zaman sakmono entuk beras ya. Wes, Beras. oleh beras. Terus Pemainnya pemain top pisan, panggilan. Ngono. Lah aku lek ketoprak iki panggil Mas Rono ketoprak. Apa ceritane teko kono wis karek jogrok ngrungokne dalange mek ngono tok. oh. Ya wis mek ngono kuwi. Apa jenenge arane musik berarti wis apal ya. Wes. Lek wayahe ngene musike piye? Lek ketoprak kan nek dalange. Wah nek dalange. Oh, adegan pertama, adegan ke-1, Iki adegan tak kedua. dadi wong wedok. Adegan ketiga. Kaman mesti dadi wong wedok. Gak biyen tapi sik ludruk. Sik Nek ludruk tahu Mas. Dadi wong Tahu. wedok kuwi lho. Oh, Tahu. peh sembarang-barang iso ya. Barang-barang Lodrok iso. jaranan. Ketoprak, Wes. jaranan. Generasi saiki arepe seni kok angel. Angel rasa-rasa. Peminate berkurang, Mas. Heeh. Lah lek ngreok gemblok, reok sing cah wedok-wedok kae sing latih ya aku Mas Kanigoro. Sing latih. Reok. Latih Oh, barang, reok. heeh. Dhisik sing latih aku. Dhisik. Lah bocah sing ning ketoprakan bagian anu iki, bagian perang-perang iki sing latih ya aku. Salto iki nyang ngarep nyang mburi ngono kuwi. Oh, lodrok pas perang toh. Nah, ngono kae. Oh. Salto pokoke gasakan nek ngarani. Oh, Ning panggung ngono kae Mas. Ini kayak film ngono lho Mas. ya. Waduh arep film padha ae. Jadi kecepatane karo napase karo wes kuwi kudu kuat panjenengan. Mari ya salto jaman semono. Pelatih sampean ya. Latihan hari-hari latihan. Iki teko ngendi-endi Mas jenenge wong tukang seni iki ya mek gur dingge hiburan sejane iki.
Nggih, bulan iki kuwi arep bia nggo. Amin ya, Din. Arpe Daud. Ya. Piye Mak arepe nyambut? Udah teko. Pe nyambut? Heeh, kae bodho teko engko. Oh, Ya. ya wis